berani berulah sakapi berani vulgar kaya oh bangga seriba sudahkah seia seragam bakti lihatlah mami sakitnya di sini iki gambare nopo nyokek Mas yo nyokek yo ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen lagi akeh taun sing padha nyedak dhewe diparingi bonus karo Pak Sukiman mestine awake dhewe yo ngaturke sing spesial sarunge ngaturi kadang-kadang pelawak nyuwun larase pelok cobi kalau tak nyuwun dumateng Genduk Winong Nawangsih. Dadel ngeten Pak Sukiman, Mbah Sukron niku kagungan lagu sing menggelitik. Ning jarang didalke, jarang ditabuh. Oh ngono. Jenenge apa? Lagune Sakitnya Tuh di Sini. Oh ngono. Ngono kuwi. Lan iki sangat apa komunikatif mergo nggunakake bahasa Indonesia. Oh bahasa Indonesia. Satemah sapa wae sing merasa bingung dengan bahasa wayang, iki ana jembatane lumantar bahasa Indonesia, lumantar lagu karyane Mbah Sukron, ya kuwi Sakitnya di Sini. Nyritakake ya kuwi garwane nata ing Mandura Prabu Basudewa sing jenenge Dewi Mairah utawa Amirah. Sing gandeng utawa bebojoan karo Basidawa ndelalah sakjroning Basudewa ki sare HP-ne dijupuk karo sing jenenge Amirah dibuka galerine dibuka WA-ne lha dalah ning kono enek fotone wong wedok oh ngono kuwi cetane piye cetane men dilantunke karo anakku wadon iki si Winong Nawangsih ponak aku wadon wah iya aja anak bahaya bahaya ya nong diaturake nong jumenenga sedhela nong ijole awake dhewe diparingi bonus karo Pak Sukiman. Nano. sakitnya tuh di sini kakanda Sri Basudewa simpan gambar tak senono Ugi kula aturaken dumateng Pak Demanto sungkem kula kunjuk Pak De matur nuwun sampun nenggani dumateng ingkang putra. Lan ugi para pepunden seniman ing ngomongkon Sragen, Mas Pandu. Ha iya, nggih matur nuwun. Iya. itu gambar taman Mira semua apa maksudnya tak lama semua tahu Praharan negeri Madura
Persembahane seniman Madangkara kagem Pak Sukiman. Iya, Mas Bagong, wah mriki Mas Bagong nyuwun apresiasine Mas Bagong. Banyak karya-karya yang dicetuskan oleh para seniman, wabil khusus ingkang nembe kemawon niki wau karyane Mbah Sukron Sakitnya Tuh di Sini, sak bisa-bisa iso ngoyak karo kondange Sri Huning, terus Sesideman, Sambung Wancu Dalu ngoten niku. Nggih, leres. Ning pancen karya cipta Mbah Haji Sukron Suwondo niku gampang dikenal kalih masyarakat. Nggih, mergo bahasane nggih sederhana. Nggih, Sri Huning, Sesideman, terus Sambung Wanci Dalu menika wau sing anyar Sakitnya di Sini. Nggih, Sakitnya Tuh di Sini. Wah, nggih. Kanggo aku ya cocok kuwi. Cocok piye? Sakitnya di Sini. Nggih. Di sini ngendi yen awakmu? Ya rata, Mas. Waune ning dodo terus medun-medun. Iya kaya ngono. Nggih. Lah jenengan mbok berkarya ngoten niku. Alah berkarya apa? Wis arep ketemu Pandu karo rombongan iki berkarya apa? Paling ya nang Narto Tompe. Apa ki aku ora ngerti kok ya. Alah mriko wis napa-napa komplit. Nggih. Kremenane Mas Joko niku napa? Mas Joko Raja Mala anggere suwi rarana mulang klentruk ya awake. Nggih. Janjane kula kalih panjenengan niku kalih Pak Haji Sukiman dilekne jane yen cetha ngoten dilekke. Ayo Mas Dalang, Mas Bagong sampean pentas ning halaman masjid. Kira-kira yen sampean ning halaman masjid pentas ki yen ora nindakake ngibadah, ora nindakake bab sing becik, ora nindakake sembayang, kira-kira jenengan isin apa ora? Mongko lantaran rezekine jenengan saking Gusti Allah teng kula tur liwate pementasan teng halaman masjid. Masjid. Lho. Halaman masjid wis sakmene ambane. Nggih. Tur papan panggonane masjid nggih strategis nggih Mas. Leres mepet pinggir dalan gedhe. Nek nganti ora akeh sing mampir kok ya kebangetan. Nggih. Nek kula jarang mampir mriki. Lah terus? Ora tau lewat kene kok. Oh, tertitiwe nang anu kampung jenengan mriku sampean sregep yen rono. Sregep Mas. Kula kan urip ten Bekunang. Syukur. Wah, dadi mongko ngapunten lho, ngapunten. Kondange jare wong-wong Bekunange malah nggen ciyu niku. Ya arep nggon ciyu lah kene ra tau ngombe wong aku gawe kok. Oh, malah sing produksi ora. Yo, lagi gayengke wayang apa nek ra kon Bekunang.
Ya kuwi jane lak konsumsi tinggi tombo to, nggih jamu to Mas. Ning Karo saking nggih obat-obatan. Saking kanca-kanca niku mboten nggih jamu nggih ombe-ombenan nggih ukul-ukulan dadi ora keju kemeng sing mari Mas. Oh, Nek genep 5 liter ya kejungkel-jungkel tenan. Nggih leres nggih. Nggih. Niku Mbak Eka lak kelangenanipun Pak Haji Sukiman. Ayo ngene. Kuwi lak ya all-round kejaba nembang ya iso ngendang barang. Saged niku napa-napa saged. Wow, sepi menyopet nggih saged cah niki. Sinden kok nyopet larise kaya ngono kok nyopet. Gandane ayo neh. Piye? Ngomong apa? Sri Ramu ki apa-apa iso. Iso suarane apik, jogete apik, ngendang pinter ngono lho. Amin, pangestumu ya. Ya. Ora kok terus nyopet ya iso. Aku ponakanmu. Tapi Nyopet seprono-sprene setore ya ning kowe ngono lho. Setor aku tak lumpuke tak nggih nambahke pakmu kok Ya ngawur. pakku lara apa kok iso nambake Lah malah mulek kae. Nggih. Lho, sliramu mau didhawuhi Pak Haji Sukiman. Pripun? Kaet mau kok Eka kok urung anu ngendang ngono. Ngono aku kon ngendang, Lek. Bentuk tambahan dhewe kaya kanca-kanca madang Wah, karang. matur nuwun ya, Lek. Tambahan dhuwit. Yae ngono lho ya. Pau awakmu kok ya dhewe nek kanca-kanca madang karamu wis anu to saka Pak Sukiman to. Engko Pak Sukiman ya arek nyawur awakmu dhewe engko khusus. Apa aku mayit kok nyawur? Nyawer. Sing dikek bubungah iku. Nyawer kok nyawur. Ya, kuwi. Nyawur ki pasir kae ngawur. Sawer awakmu. Ya. Lho, pangerten karo Mas iki lho. Iki. Lho. Iki lakone glodor kembar iki. Oh, alah dor seprono sprint. Sing iki glondore iki langsing iki abuh. Kaya ngaku Bagong kok. Iki sing peniti. Nah, walik. Diwalik sing ngerti. Apa cukup tanganmu semene iki? Lah terus ya wis sakmene iki wis bener kok arep mbok kaya kendang apa? Diwalik ora? Ora. Ya, Wis ngene iki wis bener. aku ya gur takon wae kok entit. Malah nembang ora nggih. Nah, Yes, ngono kuwi. jan. Mergo ya Mbak Eka niku lak alumni lulusan saking ISI Surakarta. Loh, niki pun isi Surakarta pun lulus. Pun sarjana seni mangga. Tak kira ki jek kelas 5 SD lho kowe iki. Kowe iki yo ngawur. Kok ngawur? Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lho aku mau Keduren. jejer kowe. Piye? Pangapunten Pak Haji Sukiman badhe mendhetke rapot ponakan, Pak. Kok yo kaya kanca-kancane umum. Lho yo cilik Kan ayo. aku gandeng kowe. Menika badhe ngedus kebo. Mbak Eka aja sia-sia. Ngawur. Kuwi kancane nyambut gawe. Mboten kan kula gandengan kalih Mas Glondor kan duwe kebo. Ajeng ngedus kebo, ngaten le. Mboten ngoten. niki. Tuh kalau ngendikane. Pripun Pak Yoyo? Jenengan ngoten mboten parek sesama Oh, seniman. ora menghina. entuk Ini ngelek. adalah ciptaan Tuhan. Mboten mengira. Elek kaya apa ini adalah ciptaan saka Gusti. Yen jenengan ngino kalih Mas Glondor Nggih. padha karo ngino karo sing gelar jagat. Ah, ngono. Mang ngerti gandeng kok. jajal, kula condro sing apik. Nggih. Lho, mlaku sing putri ya ampun kaya Sri Huning. Sing kakung ya ampun kaya serigala. Saya nemen ta. Serigala itu gale kirik lho, Mas. Kayak ngene nek karo piye wae iki lak senior kula to. Nggih, no. Dadi arek ngelokke lek Glondor kaya kebo kuwi gak entuk. Gak entuk. Ra sopan. Mosok wong tuwa kok tak lokke lek Glondor kaya kebo gak entuk ya lek. Ora entuk. Mosok ya dilokke ning ngarepe wong sakmene oke. Lek Glondor kaya kebo gak entuk. Gak Hei, Dadi di- bulan baleni. Nek aku kebo, kowe iki pasang aku. Apa? Aku kebo, kowe letongi. Mergo omahe saka Jumblengan. Yo pas ya lek. Wis lho. siapke niku lho. Angel lho pengendang nggawa mic barang ning ngarepan ngene iki. Kok Pas angel. adu arep karo Pak Demanto lho sing apik lho nang kono. Nggih. Pak Demanto ya rawuh. Rawuh kat mau nyutingi sinden terus kok. Yo nek ora pujiatun gak. Lambene. Yo. Kiai sepuh ayo. Boten Pak De. Ampun. Maafkan. Oh, aduh. Wis ndasku dikaplok iki. Nggih. Nah, Nyen pangapunten. Nggih. Aku wis ayu to. Oh iya aku sayu kaya pejiatun. kowe iki ngarani bapak wis menep Pak Demanto kuwi. Nggih. Dites Gong iki Gong, suarane piye Gong? Ngetese piye biasane iki? Lah piye kok? Jam 4 kluget-kluget. Pak Kerto tuku kertu. Kendang iso omong. Langsung ya. Bosen kok.
Pak Ben Bambang. ngene ndak dikira lip sync kok. Lah nggih Pak Bambang. Pak Bambang. Potong rambut. Lah iki lho seneng aku. Ndang. Potong rambut. Rambut. Ngawur. Iki yo rambut. Kok yo rambut? Rambut jempol. Ngerti ra rambut jempol jenenge apa? Mboten Pak yo. Sing jenenge rambut jempol iki wulu pohon. Wulu pohon. Sosokan sing aranane wulu cumbu salah. Wulu napa? Wulu pohon. Oh, wulu pohon ngerti ra? Pohong iki digodhong. Pohon. Pohon. Mateni N. Aja nyepelekke ulu. Ulu ki ning Jawa Timur ki hebat nggih jeneng sound system. Apa? Brewo Audio, Brengos Audio. Aku neng Jawa Tengah ya arep gawe sound system. Apa? JBT Audio. Umumnya JBL kok JBL. Lah kok rambut tok. Ha nggih. Lagune apa? Diagong iki kowe. Apa man? Ana Kersane napa? Manut jenengan. Pamundutan mboten. Napa Pak? Gerajakan lagune napa? Manut gerajakan iki mengko. Oh cewek gaul, cewek. Boleh, gaul. boleh. Sampeyan iki ning Sragen sing apal jenengan ngono. Nggih. Ki sing nembang sliramu dhewe karo ngendang. Ngono. Ya. Jog gerajakan Mas. Yo, diangkat kaya cokean Sragenan. Tuglak tuntak ngene yo. Terus oi, ngono ta? Anu sendak-sendakane om. Piye? Sik jajal lho Mas. Sik sabar. Kowe tuntak terus oi ngono ya. Heeh. Oi. Oke, lagi iki mulai ya. Ya lagi iki lho wong gede-gede manut karo bocah ning sore. Kan jajal sik, Lek. Ya. Ya karepe ben kompak kok, Bang. Aku tak lungguh ra patut ngadeg. Heeh, ngadeg kok asam uratmu ndak kumat. Ya.
tangan lho Mbak Ika. Atur nuwun. Lele aku tepuk tangan iki lho. Apa? Wis kaya doro. Ya ora, Atur saking nuwun. seneng sliramu apa-apa iso. Dor, ayo Dor. Ya ayo lek glondor. Kok nggih nderekaken Pak De, nggih nggih. Ngono kuwi. Nek lho, Pak De Ajeng bawa berkahi kok. tes. Monggo maju kluduk. Iki pujian neng ora iki? Ya ta, wong lagi. Nembe live TikTok, Lah nggih. Lagi diomong lho kok. Iki ra nek iki wong iki. Ora enek. Oh, ning endi wong iki? Nggih. Umroh dasmu ngono. Nggih. Monggo badhe. Oh, iki umroh wonge. Lah pinengan ngersake sinten direncangi sinten, Mbah? Apa? Iki sanggepan aku. Sesideman. Wewe Pak ya iki ya. Nggih, nek sing kok jenengan jos. Tane derek sangapeke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Mbah Mantoki pemasok sida karo Bu Pujiatun ngono sebutane wong loro duwe. Apa sebutannya apa? Duwe sebutan. Piye? Nek glondor karo Eka kan ya glonka ngono to. Nek iki iso matun. Sebabe Sing lanang manto wedoke Pujiatun. Iki gelungan kok tampah iki. Tidak boleh seperti itu, Mbah. Bukan muhrim. Apa iki? Yo tidak muhrim menjual jawel wanita yang Bandara terus kayung yun karena kamu selendang kuning kang saking wukir karo pundhote para apik aku. wong nggih jenengan sugih cengkok nggih. Cengkoke kathah sanget. Pundhot kae elek cakeme kekamban kok. Karo putrane dhewe kaya ngono mantian nggih. Swara kurang pramana ning wase Hangungrum marang Bendara Ya Sulistya Pijar ngincangake alis terus tresna sesidheman Mbak Munasira, Mbak, langgamipun matur nuwun Pak Demanto. nggih Nuwun Pak De. Saged kangge berkah kula sak kanca sembah nuwun. iya. Ya sesuk mampir. luweh becik paten ana timbang
Matur nuwun Mbak Munasirah. Pun. Pamundhute Ibu Sukiman rumiyin. Ayo Nggih. dipinangkani ndak lali. Gerajakan Mbak Birgita, Mbak Trihastuti karo Mbak Eka ya Mbak, bertiga Mbak. Ayo. Nah, coba kaya apa? Dur cendek-cendek. Ayo nggih. Sing Birgita tengah. Eka janji Bang. grojogan. Ya. Menika Bu Sukiman kula aturaken pamundhut lan klangenan panjenengan gerajakan. Langsung ya, Truk. Langsung mawon. Nggih. Maka salah dipun aturaken gerajakan Banyu Wangen. Yo. Wih. Gerajakan Banyu
lan ambikin sing asih banyu mangkian. Oh. Terima kasih. Matur nuwun Mbak Eka, Mas Bagong Glondor, Mas Kamerun awit panyengkuyungipun ing adicara menika. Nggih Pak Yoyo. Nggih, pripun donganipun Mbak Eka? Nggih, namung saged derek memuji semoga keluarga ageng Mojokerto mriki tansah pinaringan sehat. Amin. Tansah sansaya rukun. Amin. Nyawiji dadi siji ora ana regejekan sawiji apa. Langkung-langkung Adohna saka kagem sambi anu ya, kala. Nduk. Pak Sukiman Pak sekalian Haji Sukiman ibu. sekeluarga Nggih. tansah pinaringan sehat dirga yuswa. Amin. Pokoke ampun jelek-jelek kalih kabudayan Jawa khususipun wayang kulit Pak Haji tasih nguri-uri terus. Nggih, Ya, amin. Pak De Kamerun, ndonga Pak De. Wong loro wis donga aku cukup pamit. Oh ngeten. Ora donga sik. Lah nek kabeh donga gak ana sing pamit. Oh iya ya. Nggih. Para wong tamu khususipun Pak Sukiman ing mriki kula sak kanca nyuwun pamit kula pitados kathah klenta-klentu kula atur panglipur keparenga paring sih wilasa samudraning pangaksami. Matur suwun. Sami-sami nggih. Manut dawuh pangandikane Swargi Gusdur, wong kuwi sing bejo ora ana liya kejaba wong sing kersa nguri-uri lan ngurip-urip marang budayane dhewe.